Iku lho, Mbah. Iku lho. Iku lho. Iku lho. Lah kok aku ki perah kok. Yo. Mangan. Lah iki mergawe mangan iki. Maksudnya melakukan aktivitas iki mergawe sih. Ya. Mangan nih. Ya. Pus. Apa sih mbok kowe tengah? Ayo. Ini tuan tuh soal nih, Mbak. Kowe tengah nak apane? Lho, kan dia nggih gunung-gunung, Mbah. Iya, Nggih gunung sono apa koyo udun apa meletos. Ngerong. Nggih. Pokoknya mampu tikus. Gak Ngomong asik. Mampu aja ngedrit. Kalau aku mampu tikus ini. Aku jadi mau ngapain telulu, Mbah. Cuma mikirku ini kok peluruan ngono. Kau sing bandar. Bandar mau tenang ngene. Senang-senang iki nang ditah wae. Angger nyuwung ngene mampu. Sing kene gak. Yo ning kaos Nek truk tak ambune gak enak. Nek jebule apa nih? Kaosku. Kaplok wae. Lah kok iso ya iki? Malah kok tagline betul-betul. Gule ning kaos dhewe. Kok telan lentot kaya seri rongan itu digilean. Oh, tengah wengi iki. Jam 2 iki. Jam piro? Jam 2. Ketoke lho. Wah, jam piro? Jam lurune keringetan iki yo Kak. Enggak keringetan Mbak. Aji ya. Nah, Sampai opo? Alhamdulillah. Amin. Sementara kena Abah Suud kaya. Abah Suud Mbah Munib gitu. Nah, Abah Suud Mbah Munib kelaparan. Ngesakno. Udah kon demak nih. Lah ya. Kon demak. Demak Bintoro. Lah ya. Ini gak demek. bebas ning anu. Emang enak nyupa lapat campur sari. Suci. Lah kan arep kalau jek. Sama temen mah ke rumah mah. Wes Lah ya. kabeh lho. Iso kene mau. Iya. Tatanan. Atau mau. Kene mau. Bunga-bunga. Musa nane. Edan ketiga, jadi yang kedua wau. Nggih tadi mantune di anu bejer kok ora tak kene. Boten ya. Akhirnya mengambil pertama. Ya, Wah mantune tadi. sing bopong petel. Ya.